bareng Ayla Audio, terima kasih. Lunging mekar lan sani Puspita ing Taman Sari manglung manungsa wangi kelawan wulane dadari barung sasmito sang kumbang wewayan rangsang pucuk sarine Sumaning ratri mong sewiji ginandi mau matri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa api pewiayu sangarina kusuma teman-teman yang mau bergabung mempersiapkan diri, monggo. Hehe. Ada Pak Agus, ada Ayu Hayunda, bocah Ayu, gede dur, manis, ayu, ayo. lintang-lintang pancerana
Ijazah